masih sekolah SMP. Lagi toh SMP. Koyo rapet-rapet toa. Eh, nek dijaringen ten iki yo rapet. Mlakune lho Mas, Mas, Mas Yusuf mlakune lho Mas. Langge. SMP kok mlakune wis ngene yo ra mungkin. SMP kok ngene. Ra mungkin. Rapet lho niki rapet. Niki lho rapet. Ayo sampun manak pisan ngono wae kok. Lho sing wajib nggo dhuwit ki wong wedok, wong lanang ki ra entuk nggo dhuwit. Lho terus ngomong sapa? Nek wong wedok kan ndak kok dhuwit kudu primpen, Dik. Lah iya. Lemarine ngendi? Iki ngene iki. Santai wong kuncine sing nggo waku kok santai. Dhuwur-dhuwuran dhuwur sapa? Nah iki kedhuwuran Mas iki. Iki mboke nyidam mondo iki. Suwe-suwe iki 5 menit kene loro, Dik. Nyawang sak gaduk kowe ya. Becik apik ta kabare? Kang Gareng, dawuh. Iki guru lho iki. Oh, Bu Guru. Guru mutan. Oh, Bu Guru. Nami kula niki nek pamane dadi apa? Duwe bojo malah sip. Lah ngopo sih? Ana nang sekolah ngajari murid e ta? Sudah bisa belum? Ayo diulangi. Heeh. Apa mon di bojo malam pertama ya? Ayo sudah bisa belum? Yuk diulangi. Yuk diulangi lagi. Se aja. Ya. Nggih, sugeng dalu, sugeng onje, pangesune. Ya. Ngagemik, ngagemik. Ya. Nek ora ngemik ora apa-apa, nek telake kuat bengok-bengok. Iya. Sugeng dalu. Mak Cange. Sugeng dalu Mas Gareng. Mas dalang. Idola. Lho kok idola? Iki darang ora larang. Ora njur ngono to, Mas. Cita-citaku kelakon wengi niki. Lah pripun? Aku kuwi duwe cita-cita wong dadi Gareng ki ya wis suwe. Heeh. Ning kepengin banget sak panggung karo Mas Yusuf Ansori. Nah. Karo kadang okay. Panitia nyatane wengi iki aku dipertemukan karo Mas Yusuf Ansori. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Iki mergo kadang panitia warga masyarakat sing ana ing ngargo tantra, ngargo tantra. Tantra. Iya, ngargo tantra ya Mas ya. Nggih, bener. Nggih, nggih. Wah, pangapunten rada telat. Lho, lambut, lambut napa-napa? Dadak ngombe obat untu. Lho, lagi ne. Teko kene dikeki wedang panas. Heeh. Bar kuwi dikeki nyamikan sing jenenge ketil apa? Kotil. Kotil. Wah, saking napa Pak niki? Pohong. Wah, nggih enak. Tak pangan kletok. Atose. Ayo kasih ngono kuwi. Meneng ciri khas. Ning nyatane rong lodong tak go mulih wong batin malah ya akeh. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Ingkang baku nderek nguri-uri budaya, nderek ngregeng lan gayengaken pentase Mas Yusuf Ansori utawa terkenale Mas Masda. Nggih. Kula tenan lho Mas, YouTube-e sampean ki ngantek tak subscribe ping pindho lho Mas ngantek. Loh. Atenah ra sido subscribe ben marem pokoke aku ngono wae. Tadi ngene ya Mas, nek subscribe kuwi wis pisan. Ku nek tok pencet subscribe meneh ku ra sido subscribe. Batas kok baleni nyapret meneh ngono. Lah nggih. Ya sing kok tak subscribe meneh ping pindho neh ngono Mas. Kok ping pindho neh. Ayo ra sido subscribe meneh. Eje. Iya. Gladi wanu nderek tepang salam seduluran muga manjing sing seduluran karo Mas. Amin amin. Yusuf Ansori kalian kula warga seni Karawitan Ansor Laras. Ansor Laras. Suka nedo. Suka ki seneng nedo ki mangan. Lah iya. Dadi niki paguyuban mangan terus ngoten. Paguyuban pas mortal. Pas mortal pasukan moro nguntal. Iya. Dadi nek suka nedo ki seneng dahar. Nggih. Nek pas pas mortal. Mortal pas teko moro terus mangan kabeh nguntal kabeh dahar bantal. Aku ra wani muni nguntal ngono ra wani kok. Ayo ra apa-apa Pak. Iki contoh iki mau ngono. Nggih. Ugi bekti lan sungkem kula kangge warga masyarakat wonten ing ngarga tantra mriki. Mbok menawi kula wonten ngarga tantra niki kula hitung sampun kaping pisan niki. Nggih. Hah?
kuping pisah niki ning muga-muga ki ora mung pisah niki. Lah nggih. Bentahun dinggo. Iso awet-aweto sing dadi sedulur karo warga masyarakat wonten ing arga tentrem niki. Amin lah nggih. Bersih desa bersih dusun. Niki mung sak dusun mawon kados ngenten apike, kados ngenten berkase, kados ngenten kuwate, guyub lan rukun warga masyarakat ngantos saged nimbali dalang kondang Ki An Ansori, Ki Yusuf Ansori, tepuk tangan warga masyarakat semuanya. Luar biasa. 200 kakak urunan nyatus iso kaya ngene apike. Kadang kalau sing sak kelurahan kakak 500 wae urunan 50 wae sambat. Tur ora nanggap wayang nanggape elektun. Nek niki pancen ketok banget nek dusun sing budaya ya Mas. Nah, pancen cinta budaya. Cinta budaya. Pahlawan budaya Mas. Pahlawan budaya. Nah, nulungi kanca-kancane terus padha karo pahlawan budaya. Nggih, tegese ngurip-urip budaya. Bener. Ora mung nguri-uri ning ya ngurip-urip. Dadi ora mung sekedar slogan utawa kuar-kuar, mari kita lestarikan budaya ning gak tau nanggap kecut ya Mas ya. Wis pokoke sing apik ya kaya warga ngargo tantra kene iki. Sing penting menang-menang-menang terus nanggap ngeten niki. Niki pendak tahun nggih. Nggih. Pendak tahun. Ora kompak. Sing kono nggih sing kene setahun pindho kok ngono. Kok malah luwe pol to nek setahun pindho kuwi. Maksude iki rong tahun pisan ngoten. Mergo diselingi sing setahun kanggo kanca kaneman. Oh nggih. Nek nonton warga masyarakat sing kaya ngene apike guyub rukun bersatu terus dadi kaya ngene apike nggih to. Endahe dipeni warga masyarakat wonten ing ngargo tantra mriki kok nek nganti wayangane rong tahun pisan kok ora setahun pisan kuwi rugi. Weh, sebabe Mas? Rugi tenan. Kok iso rugi? Nggih, sing rugi kula njenengan. Lebu mbak-mbak pesinden iki. Lah iya ya. Ayo nek iso ya pendak anu wong jenenge ya ning penting ki budayane mlaku kabeh. Wong mriki reyok nggih enten. Lah nggih topeng ireng. Wah kathah pokoke. Kathah niku kula jantan nggih karo pentul macan niku wonten mriku kok. Ngene Pak sinten niku mau? Ah, nggone Pak Minggir. Lah ya nek pengin slamet mlakune minggir ngoten. Pak Slamet. Iya iya. Daleme pendopone elok. Wah, reyoke pirang-pirang set. Wah kula janteng kamar mandi teko kamar mandi banyune kimplah-kimplah ciduke ora enak. Amat. Mau sing keri dhewe nganggo kuwi wiyaga. Kayake iki mbuh kalu mbuh piye Mas. Ora ro aku. Nedo kok nedo siwur iki po yen. Sendane ya. Ah ning alhamdulillah. Tur dasare nggih Pak Lurahe. Wah, niki nek tenan niki Pak Lurah pokoknya bangga. Lah nggih. Dadi lurah kene kudu bangga wong marga masyarakate guyub rukun bersatu, nggih to? Beda pendapat ora njalari pegat, beda penemu ngarga tantra ora padu, beda pilihan ngarga tantra ora rusak sing bebrayan. Tepuk tangan marga masyarakat ngarga tantra. Umpama kula lurah lan lurahe kadus. Mm-hmm. Kepalane teng mriki kula bangga seneng wargane ngeten iki. Tapi nek umpama kula lurahe mriki kula isin. Lho lha pripun? Wargane masyarakat wis urunan nanggap kok lurahe urung lho lha aku isin aku tenan. Dadi men pribadi person ngono ya Mas. Nah, ayo heeh masuk. Dadi taun iki masyarakat nggih. Okay. Taun ngarep lurah. Nek iso sasi ngarep wae. Nah, iya, cocok. Iya. Cocok. Cocok iki manajemene kudu ngono iki, Mas. Cocok iki, cocok. Nggih. Sungkem bekti kula Pak Kepala Dusun. Nggih, Pak Kepala. Jenengane Pak Suprafit. Hmm? Pak Supra. Pak Pak sinten? Supratit. Nggih niku lah, Pak Iman. Bayine lenggahe pundi ten iki? Entar lho nggih, Pak. Gen kursi lenggahe gen kursi. Kok ya nek sing mantuk to iki sing endi to iki. Nggih, wis pokoke sehat kangge Pak Lurah Su. Gen niku wau. Gen niku wau. Nggih. Yo nglagek pisan iki ya Mas. Lah nggih sami. Nggih, ya semoga-moga dongane Mas kanthi bersih dusun wonten ing ngarga tantra mriki mugi sedaya warga masyarakat pinaringan ayem ayem tentrem. Amin. Tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan
tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan. Amin. Pinaringan panjang umur kathah rejeki berkah barokah. Amin. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung keselamatan. Nah. Ngargo tontro selamat dunyane yo selamat akhirate Allahumma. Amin. Sing joko-joko sing prawan-prawan muga-muga gek ndang entuk jodoh Allahumma. Amin. Sing rondo dudo gek ndang rabi Allahumma. Amin. Sing tuwa-tuwa gek ndang lo munggah haji. Nah, Allahumma. Amin, munggah haji. Munggah haji. Nah. Wis daftar wis ke taun mbuh. Nggih, kaya kula Mas Yusuf iki sok ben yo haji ne haji sokeh. Nah, lo tegese sokongane wong akeh. Ditanggap kono-kono dilumpukke terus nggo ibadah haji. Nggo nabung. Leres. Iya. Dalang muda isih enom sekolahe pinter wayangane hebat. Itu tur urung kambon wong wedok. Nah, iki lho. Dalang ki anggere ngene iki calone tenan, angsare apik. Sing ngomong sapa? Sing ngomong urung kambon sapa? Wong kula ya urung tau ngerti nek jenengan iki mambu wong wedok kok Mas Dati. Dalang sing suci iki ngeten iki. Oh bener, oh bener. Aku wong wedok urung tau srawung kok Mas. Ngono kuwi, aku nek mentalku nek nyerahi wong wedok mboten iso kok Kang Garek. Lho nek pacar sinden ki entuk. Wah, ra doyan. Lho, pacar ki saka tembunge jarwane ki pacangan acara. Woi. Ana dalange kok ora ana sindene. Woh, ya lha berarti semene iki yangku kabeh. Ki pacar. Woi. Pacangan iya. Acara. Heeh. Kangge ngoten. Nah, leres. Ora kok tegese pacar konotasi terus dadi kekasih bukan. Woi. Ning pacangan acara saat pementasan. Bener, bener. Nah. Yoga ki ya pacarku kabeh. Iya. Mbok diperiksake, Mas. Sapa? Sejak kapan sampean suka lelaki? Ora lho, jare pacangan acara. Pacangan acara. Iki sing nyengkuyung. Nah, sing tak maksudke kuwi ora kok nur. Lah nggih nggih ngoten niku. Wah, jan nyenengke tanan sowan wonten wah hawane adem nggih teng mriki nggih. Lah iya nek teng mriki warga mriki mawon nonton jaketan sarungan sing gawa kemul kamli. Ya ta? Garenge ning panggung, panggunge dhuwur nganggo gondel. Ngene iki nek ra dekengane pusat apa ra wis tepar ngene iki. Bener, bener Kang Gareng. Iya. Heeh. Anu iki nembang iki Kang Gareng. Lah mun monggo. Ngaturke lelagon iki ana pamundutan. Caping gunung dijenglengke saking Bapak Widodo calon DPRD Kabupaten Magelang. Rawuh PDI Perjuangan. Rawuh begini iki. Lah niki mun nyawer 200. Iya, alhamdulillah. Pak Widodo niku. Lah nggih. Wah, nganeh-anehi lho. Lho. Nganeh-anehi tenan. Pak Widodo nyawer 200. Heeh. Nganeh-anehi tenan. Lah biasane pira? Biasane 500 lho. Lha lah, nganeh-anehi. Nek ngono iki saya utang 300. Kudune lho, kudune iki. Nganeh-anehi lho. Widodo kuwi seneng, Dodo kuwi weweh, seneng sedekah. Tegese ngono. 200. Ya ngene wis bersyukur ya. Namung guyon. Nah, bener guyon nek tenan ya ora apa-apa Pak Widodo. Misale badhe nyawer 200 ndek mboten napa-napa nek mboten isin. Iya. Oh, sik titik akeh niku sing penting keikhlasan kok, Mas. Nggih. Ikhlas kanggone sing maringi, ikhlas kanggone sing nampa lagi sing jenenge berkah barokah. Berkah barokah. Dikekono akeh ning kok ora ikhlas niku ora ning berkah e Mas. Lah wis kur dadi oh tenan delalah iki kaya kula contone lho ya. Bayarane conto iki mung conto lho ya. Bayarane dikolomoso dikek setitik ning kolomoso dikek okeh. Lah pas dikek okeh niku ora ikhlas. Tekan ngomah delalah anak mencret. Niku tegese barang sing ora berkah niku ngoten niku. Mula sing penting keikhlasan. Keikhlasan hati. Leres. Sabar sareh nerima. Sabar sareh narima. Lah kanca-kanca iki titele ya do SSN kabeh. SNN ngantek N oke ngantek SNN. Sarjana seni. Ora. Lho SNN iki? SN SSN sabar sareh nerima kuwi mau. Oh, tak kira nek saka sapa sarjana seni Indonesia. Nek kula SKAR kok, Mas. Apa kuwi? Sarjana karaoke. Weh. Dadi nderek pripun ajar-ajar nakal kalih kula? Penguasane iki kaya iki. Ben ngerti piye rasane mangku purel. Kek. Nek arep ngecak sing ngempul kae, walah kae doyan. Ah, mboten, mboten namung geguyonan iki mawon. Iya.
Iki ben dikancane karo Mbak-mbak Waranggono. Iya. Nggih, kathah ya Mas ya. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal nenem pitu. Wah, pitu nah. Saka tembung pitulungan. Pitulungan. Dadi ya. Warga masyarakat ana kene entuk selalu entuk pitulungane saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Siji loro telu gek tur wedok kabeh, enom kabeh, ayu kabeh. Perawan kabeh. Iya. Nek perawan orangnya aku arti. Ora arti. Arep ngecek. Murah, kurang tiba menang. Lo tegese ngecek perawanan orang ini zakoni lo rabi paurung wes tau paurung dicek seko tangane ini aneh alih-alih ini paurung. Umpama sampai ngecek perawanan orang itu sakit mas. Sakit. Carane? Takoni baik. Nek ditakoni rang aku. Ya punya carane benar. Ya carane piye? Ya wes ono. Nek carane jenengan piye? Yo carane kulo yo ilmu tambal ban no. Ya. Jegurke kedung nganggo wis blekutuk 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 berarti iki wis longset kuwi Mas. Iya. Iya. Mana Mbak Yanti ayo jumeneng Mbak. Iya. Mangga Mbak Yanti. Oke, sugeng dalu Mas Jan. Lah yo nganggo laren jarang iki lho, aku lak yo ora paham. Aku nek melu sangkuriang ki ora ngene iki yo. Lah kepripun? Sanggris woyo-woyo jos ngono. Wis rampung wis syarate wis. Lah ngono kuwi. Kula yo bingung nek ndadak nganggo mandek barang iki. Aku tambahan. Men-men suwe. Saudutan. Iya. Lah kok lak yo lalingeng. Iya. Maksudnya men suwe wektune. Nggih. Mergo wayangane teko esuk. Nggih. Paring asma sinten wong ayu? Kula Yanti. Mbak Yanti. Nggih. Pi dalem saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidulipun? Panggang. Bambang Lipuro. Bambang Lipuro Gunung Kidule. Endi? Bambang Lipuro Gunung Kidule. Bambang Lipuro. Heeh. Kuwi ngendi Mas? Gunung Kidul Bambang Lipuro kuwi. Ya mboten nyambung. Bambang Lipuro ora ngerti kok Mas kula ora ngerti. Oh lah ya sok dolan mriko. Iya. Bambang Lipuro. Bambang Lipuro Gunung Kidul. Objek wisatane apa? Objek wisata. Wah luar biasa. Kuliner apa? Kuliner. Kuliner kuliner manusia ya ono. Bakul kroto, bakul kroto. Kata. Kata. Lah kula niki sok golek kroto. Berarti sok makani manuk. Nggih. Oh ya iya. Kula nggih makani manuk. Lah iya. Bakul kroto kok ya krotone nggo makani manuk. Nggih. Anu, taksi sekolah napa sampun taksi sekolah. Nggih. Siji wae. Sekolah wonten pundi? SMP. Weh. Semene semene ke SMP. Lah kowe SMA iso nguyohi gurumu no ngene. SMP Mamang Lipuro ya. SMP iki apa? Sekolah menengah tingkat pertama kuwi apa? Mboten. Lho terus? Ayo sampun manak pisan ngono wae kok. Iya. Gene ya wis manak pisan. Masih sekolah SMP. Lah gitu SMP. Kaya rapet-rapet to ae. Eh, nek dijari ngenten iki ya rapet. Mlakune lho Mas, Mas, Mas Yusuf mlakune lho Mas. Lah nggih. SMP kok mlakune wis ngene ya ra mungkin. SMP kok ngene. Ra mungkin. Rapet lho niki rapet. Niki lho rapet. Nggih, badhe nembang napa? Caping gunung. Wonten pamundutan caping gunung. Nek ngagem bawa? Ngagem. Ngagem jenggleng? Ngagem. Paket komplit? Paket komplit. Nang gendok loro. Iya. Caping gunung nganggo ndok loro. Mateng mboten to, Kang? Heh? Mateng apa setengah mateng? Setengah mateng men nek dianu ki iso njedot petes. Gak bahaya ta. Ndok kok meletos lho. Meletos. Iya. Mangga. Saben bengi. Saben bengi. Nyawa. Iya Tri. Anu Tri. Kona.
ana sak tekaku. Jenenge Ansor Laras, kerawitan sing paling hebat. Ora nek kok kanca pengrawit ngantuk ya ora nek. Huak, huak nek rene sing antuk huak. Kompak, aku mumbul mesti dijenglek. Ora. Duk telat kok ngene. Oh, iki ora beres iki. Sampean Laras Ansor kok. Nah, ya. Nek iki tenan Mas. Jadi nek pengrawit ngeten iki luar biasa. Nggih. Tepuk tangan dulu dong untuk pengrawitnya. Ya. Umpama aku dalange, tak tingkatkan kesejahteraane ngene iki. Lho la wis, selalu kok Mas, selalu saya tekankan. Yang bahagia bahagia saja kalau mikir. Yang enggak usah perlu dipikir jangan dipikir. Kuwi terus masuk meningkatkan kesejahteraan karo kanca-kanca yo. Nek ketemu yo jajake, cak dolan, ngono kuwi termasuk ya. Iya. Wong gur jak crita wae kok sejahtera. Lho. Ning wong ya crita bungah kayak iki tegese sedekah ya Mas ya. Ya. Ya, Dek. Ayo Tri, anuti. Tri, Tri, Tri. Sidane iki Tri apa Ti lho? Ti. Mbak Yantri. Yen memajang mongkaro janur kuning. Se. Apa Mas? Ngenteni. Oh, ngenteni to. Variasine ngene. Entenono sak tekaku. Iya, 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 iya. Jan jero tok suwe de. Urung Mas. Oh iya. Urung. Anu nyelehke tabu ning keseron Mas. Asline ora kok kleru ora. Ning nyelehke tabu ning keseron ngono. Keseron. Jenenge pengrawit ngene iki tenan Mas. Ulang nggih. Elok ngeten iki. Kok anggere aku mumbul mesti dijenggleng. Pas to. Gawanku kok. Oh, gawan. Wah, baleni. Nek dibaleni malah wis ra iso. Ngono ben sak karepe dhewe. Urung saate kon baleni. Wah, dereng. Urung to. Oh, dereng metu kok. Hah? Suarane urung metu lho, mesti arane apik. Aku iso teko kon. Pikir aku kok iso terbang teko ngendi-endi. Urung metu, aku ora ngerti metumu ki piye ya. Aku ya guru-guru mak. Cis. Ya. Kapan wae wetan. Apa Mas? Kowe kaget mergo banter ngono. Heeh. Dengaren wong budek iso kaget ya. Urung budek aku iki. Berarti rencana arep budek. Ya kadang sok budek, kadang sok ora ngono. Kuping kok pilek. Ora pilek, Mas. Apa? Yo. Pilek, alah pilek. Pacitan. Pacita Sari Jana. Hai, hai, hai. Hey!
wis obah. Endi? Duh. Obah lho nek digamel iki obah. Iki wis seseram kok. Goyangan iki jogetan iki ana telu. Apa wae? Joget luar. Joget dalam. Joget promosi. Kok promosi? Joget luar wis. Wes, tak jogeti luar kok ora mandeg. Joget dalam. Dalam. Ketoke wah pengrawite seser, Mas. Heeh. Jero ki ya seser Mas iki. Napas. Iki seser banget iki tenan iki. Urung klebon apa-apa, Mas. Nyanya roti aku di roti iki lho. Kok padang mbok soroti. Oh, roti iki lho. Emoh turane. Ora urung tak buka lho. Wes aku. Engko wis expired. Urung ya. Tak pek lho nek mau. Rotimu beda. Iki tak pek. Kok tekan roti kok lho sing ndek roti iki. Beda nek anu Mas Dalang lak sari roti. Nek kula? Nek kowe lak rotine beda. Sari apa? Ya bakery apa-apa ngono. Kurang ngerti pokoke sing nek sayape lho. Lali bawa panas hutan. Panas hutan hutan panas aling-aling capek gun. Dedek nggo badi yang bojo ndablak cepet nang lawang geong dik kentil kentil dik geong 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 kentil kentil kowe muni yo kentil geong geong e kentil nandur cahe neng kalongan nyambut gawe bebarengan drong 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 ae kowe gak mudeng geong kentil to apa to Mas geong kentil ki mosok wis SMP kelas 1 kok geong kentil pelajaran kuwi aku pas ramangkat orang nggon pelajarane wis anak 1 kok geong karo kentil kok ora ngerti lho ora ngerti ki apa di gambare ra Mas. Nek aku tekan gambar sok paham. Maksudnya gambar catatan lagu geong kentil lho Mas. Oh, ana. Nek ana tulisane aku paham. Terus nabawane sik dirampungke. 500 lho, Dik. Bu Endri, makasih Bu. Wis, besok mindring lunas pokoknya. Sido ora iki. Sido. Nadian waton saraton semopang yoanan rampung ta iki urung dan urung tenan iki urung tenan kok tewas aku ndagel sampean ngene ora ayo dibacutke sik to ya tembange iya ya ayo Mbak Yanti iya dek zaman berjuang I'm
Nanti ngono dong. Iya. Sakara bisa Buru biar. Yanti. Lah ya Mbak Yanti duwe kanca Tri. Iya. Lah ya kuwi. Elingku ya kuwi kok. Mbak Yanti. Iya. Ngapa, Mas? Mboten napa-napa. Kesel. Wah, ora nyambut gawe kok kesel. Jare mangatos. Ora popo. Nek wedang to lele. Ngerti nek Pak Emot cicil bareng kok. Direwangi kaya ngene ya tegel mangan kayane pake. Ah ya ora apa-apa. Iya. Kayak live TikTok kok kayak Kang. TikTok Mas. Oh TikTok-e apa? Sing enek gulane apa ora enek to jane. Ora apa-apa enek gulane kae. Hah. Gareng tralala. Alhamdulillah bali nyawane. Oh iya. Nah, wis tak polo. Iya. Nah. Polo, Mas. Ampun polo. Aku ora iso muni polo e. Nek jenengan molo aku ya lara no Mas kene ku. Polo. Polo, iya. Ora polo. Polo, ya. Nggih, niki mau Mbak Yanti. Mbak Yanti. Caping ya. Gunung dipun aturaken kangge Ibu Dewan ye. Saking Provinsi Jateng ingkang kinurmatan Ibu Endri. Bu Endri. Nggih, Bu Endri. Wontene Caping Gunung kuwi pamundutan saking Bapak Widodo. Nunggak semi kalian Pak Widodo. Terus nunggak semi. Ayo padha ta? Pak Widodo yang ngersakne kuwi, Bu Endri ya dipersembahkan tembange niku. Oh ya, neng ora kok. Wah, neng ora kok jare manut ngono. Lah aku ora ngeki kuwi ya. Anu mboten badhe nyaos ini kok ngake Bu Dewan. Aki karo Mbak Niken sing go Bu Dewan. Oh iya. Ayo. Iki wis nampa dhuwite kok arep angrem ae. Ayo bre, ngatek kowe. Sinden anger bar diisi terus senden ngorok ngentut ngeces. Oh,
Niken. Dalam Mas Gareng. Mas Yusuf. Nggih. Pangapunten niki wonten dawuh. Pripun nggih? Wonten nawala utawi surat. Nggih. Coba Mas. Diwaca isih. Jenengan sing gawa kertas aku duwite. Nah, kek wacanan. Kan bagi tugas. Ya aja kaget sing jeneng Suprih ki ngono kuwi. Lho sing wajib nggo dhuwit ki wong wedok, wong lanang ki ra entuk nggo dhuwit. Lho sing ngomong sapa? Nek wong wedok kan ndak kok dhuwit kudu primpen, Dik. Lah iya. Lemarine ngendi? Iki ngene iki. Santai wong kuncine sing nggo waku kok santai. Ngono to. Ana lemari kok ra ana kuncine. Kepatak. Kepada kok kepatak. Kepada. Kepatak. Mas Masda Sogok. Soho. Soho pesinden. Soho. Request Bapak Juwari. Bapak Juwari. Lagu apa kowe? Rombongan dari Surumbung. Minta lagu Jambu Alas Lewong Sidorondo Sidopora Megatris. Anu mbok tumbas kaset mawon, Mbah. Oke. Yo ora kena ngono yo. Eh. Bonus 100.000 buat Gareng. Nanti. Oh iya, buat Gareng nggo tuku mori lho. Halo Mas Ki. Lah sing cilik iki ra mbok waca ngesor iki. Ora ding, ora no. Gak. 100 ra cukup kok ya, Mas. Ayo tembange anu. Napa niki? Nostalgia ya Kang Gareng. Nostalgia. Ora masa berpacaran. Iya ya. Ora. Maksudnya Mas, jaman dhisik jenengan kondang-kondange sangkuriange lho. Lagune apa kae? Angge-angge orang-orang lho. Angge-angge orang-orang melu gawe melu bolong ngono kae ta. Omong kok momong. Ana rondo-rondone ompong. Kae rondone wis minggat to Mas. Ora apa-apa. Entek 1000 kok rondone kok. Ya golekne lho. Ya golek aku nggawa, aku nggawa. Nggawa rondo. Ya nggawa. Tenan enggak? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi lho, kuwi sing mesti. Milio sing endi? Enggak, wah aku ora ngerti lho wong rondo karo ora iki. Apa jenengan ta iso bedakne sing rondo ndi sing ora ngono lho? Halah wong kala masa sing perawan malah kaya rondo lho, piye to? Angel bedakne iki. Sing endi Mas? Kula ora paham tenan kok ndak aku leru. Suka kono nomor loro. Niki? Heeh. Rondo. Kronologine piye? Kok jenengan iki genah-genahke iki lho. Lho kok iso iki terjadi iki piye lho? Genah. Maksudnya iki. Oh sing Mbak sinten iki? Bu Tarni nek nene nembang karo Mbak Niken bae. Mbak Tarni. Sing rondo. Oh sing mobile putih enten tulisane biar janda rasa SMA. Niku to. Anti lobok anti jemek ngono to. Eh, apa kuwi? Omahe lho dalane lho dalane. Omahe. Oh kuwi mau to. Matur nuwun ya, Mbak. Sak pulpen. Lek pulpen Malang. Malang. Iya, karo Mbak Nika nembang. Iya. Apa lagine? Angge-angge orang-orang? Siap wis to kowe aku iso. Netes banyune mata. Iso iso, sing penting netese mata kok nggon mata lho, Mas. Lah apa nek nggon mata? Kuping? Irung? Nek ya ora ana. Sabun bolongan mesti iso netes. Ya apik nggon matamu to, Mas. Nek metu nggon irung jenenge umbel, metu lambe jenenge iler, metu mata jenenge iluh. Nek metu kuping kok ya ya ayo ayo banyune moto aku nangis ketiban ondo rondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sakranjang panjek aku wis rondo rondo tua anakku lima nanging aku sepisah diwala wale koyong goreng telo sapi mana larang regane mas anak limo kita angge-angge orang-orang ora melok gawe melok mom.
semono wayah kawin nanggap bayangan amune akeh tenan nganti yogone oke sing do pingsan amplope akeh tenan wis nampa to? Ampun. Iya. Pun tek iki maksud wis didum kanca-kanca, Mas. Kula iki gur nglantar ketok. Ya ora apa-apa, sing lantaran ngono iki malah kadang kala sok berkah kok kanggaran. Lha nggih, kula ya entuk ganjaran kok, Mas. Ora entuk wujute dhuwit lek entuk ganjarane, Mas. Nah. Bangeten masa ya ora kan 50 ra kek cah. Miken. Ya kita. Nah, nggih. Ah, mboten. Nggo sangu sekolah sesuk. Mas ora wis nah. Ah, ora. Ora saru dagelan kok ning panggung mikir duit iki saru. Lah mikir apa? Wis ben dipikir panitia. Nek kowe kabeh ngono. Ora iki lho tenan lho, soalnya kan jenengan yo. Mboten, mboten, Mas, mboten. Malah kok ndak kula tuman utang terus nggih ndak. Ora utang iki. Pun mboten. Murni kok. Ah, maksa. Rene anu sono. Maksa-maksa. Ah ngono ditampa ikhlas ah. Matur nuwun ya, Mas ya. Nggih, berkah. Tak dongake entuk jodoh sing apik. Amin. Entuk jodoh sing iso ngrumati tresnane lahir batin. Amin. Iya. Wayangane sukses. Amin. Ditresnani wong akeh. Amin, ya. Satu sedongane ndrindil. Aku ramung tu ora mung turunan wali, Mas. Aku tenan, Mas. Dong aku ki ijabah mergo aku turunan Sunan. Weh. Bapakku Sunandar. Tangerone turunan wali, Mas. Sunandar, Mas. Bakul es tong-tong mubeng lho, Mas. Iya, nembangne ya Kang Gareng. Ayo nembang ayo. Nembang melih saged. Ya. Tekno wong wis digelari kaya ngene arep ra ditembangi prayaman-eman. Lah kalau lagu nih mau sakit Pak Juwari mau oke, kenapa nih kau mau? Sidorondo, bener mau? Sidorondo Lewung, Jambu Alas, Sidorondo itu bisa kabeh deh nih kulo aku anggar bisa ngeleling kayak mas lah iya iya aku anggar nyanyi raiso itu yang tak fitnah tukang ison lho lah korek-korek kok mikir mati gitu no ini kurang seru mana ya terang aslinya kayak ini sih ngurah apa jenenge metode anti kewirangan nih ini. Ben dikancani karo Mbak Yoga yo. Rondo rondo. Serokar. Rondo. Mas Kimpul. Mas? Mas Kimpul. Loh, iya. Kempul iso ngendang. Kimpul. Oh, Mas Kimpul. Kimpul. Krunguku Kempul. Niki asmane Mbak sapa? Nami kula Yoga. Yoga. Nggih. Panjange Yoga sapa? Yoga. Maksudte ki nama lengkap. Nama lengkap. Y O G A. Sing cetha makane. Iya, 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 sing cetha. Nama lengkap. Y O Y O G A G A Yoga.
Iki kurang lengkap ya, Ro. Tenan iki ora awor pisan tenan tak idoni meteng kok cah ya. Wani po. Maksudnya nek kaya Mas Yusuf lah, Yusuf Ansori lah. Gareng tralala. Niken Asia. Asia apa XL? Asia, Niken Asia. Kuwi yoga sapa? Yoga Purna Sorawati. No, wis ndek pacar urung? Dereng. Tenan. Tenan. Ora ngapusi. Ora ngapusi ya. Wis ndek bojo. Wis. Lah mau takone pacar kok. Ah kowe nek mung jebak ora suwe-suwe. Wah, jame apik, Mas. Kayak jam kayak jam yoga, Mas. Pengin, Pak. Kotak. Tulisannya kok nek jam lak kudune Citizen Alba. Heeh, nek kuwi apa tulisane? Pegadaian. Lho kok pegadaian? Hadiah kok. Hadiah ulang tahun pegadaian wingi ditangkap nang pegadaian wingi. Hadiah ciki kok. Pada kecah tipis. Iya genah kandel wong semono kok. Semene kok kandele semene kok. Semono tipis. Nah, coba nek karo Yanti mau ya beda, Yanti kaya godhong gedang kok. Yanti ketemu aku kaya godhong gedang ketemu karo triplek. Lah ya padha dene. Lah nek iki semene ya genah kandel no Mas e. Iya. Nyanyi apa? Sidorondo? Yo, mbok sidake apa ora? Jambu alas wae. Jambu alas. Kuwi sak kadole pekarangane ora? Wite wae ditebas. Ya. Jambu alas. Nggih. Ayo, kanca-kanca. Buka kendang. Kemuyune tresno lan kasih kasih sayange kapan aku lakon dadi jodone sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nalongso rasaning ati yen aku ra klakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, turung rondo aja direbut. Manis rasane senatian tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno tepuk gada tepuk tunggal nalongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni. Jambu alas sakulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Gula ada semut turung rondo aja direbut.
ngerteni randane. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nalongso rasane ngati, narak melih. Ya. Enak ya, Pak, ya dandan kawit sore munggah ya, Mas ya. Langge. Dandan kawit sore munggah mung sumpahing batin yen kula si dadi kawin. Sing mburi nyenggaki, tak kawin, tak kawin. Senggaan kok, no, Mas. Ya iya, iya. Nembang neh ya Kang Gareng. Iya. Kula. Ayo, Mas. Ayo ngono lho maksudte. Ayo, mumpung lagi cerdas ya. Ah, ranggo linggo. Iya, oke. Okay. Ayo. Karo Mbak Nur Triana. Iya. Sing rondo mau udu, Mas. Udu, udu, udu. Ya. Nur, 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 Nur Triana. Triana. Iya. Yo. Asik. Berpacu dalam melodi. Dhuwur-dhuwuran dhuwur sapa? Nah iki keduwuran Mas iki. Iki mboke nyidha mondo iki. Iki disawangko ngiringan ora kaya garang kaya narada. Berarti aku suwe-suwe iki 5 menit kene loro, Dik. Nyawang sak gaduk kowe ya. Becik apik to kabare? Nggih alhamdulillah Mas Kareng. Kula kinten nek jenengan ki Amit Sewu Piyai goblok ngoten kala wau. Lah kok mboten pas ngoten lho wau. Lha ngendi kok? Iki tak pas kaya iki. Kok keduren ngoten. Ah nek ngene ndangak lara. Jebul nggih. Padha le pinter Piyai Kakung ki akeh sik. Anu ya. Pas tenan nek iki tenan. Tapi pripun Mas Da? Kang Gareng. Dawuh. Iki guru lho iki. Oh, Bu Guru. Guru mutan. Oh, Bu Guru. Nami kula niki nek pamane dadi apa duwe bojo malah sip. Lah ngopo sih? Ana nang sekolah ngajari murid e ta? Sudah bisa belum? Ayo diulangi. Heeh. Apa mau dibojo malam pertama ya? Ayo sudah bisa belum? Yuk diulangi. Ya diulangi lagi. Diambil nilai, ambil nilai. Nah, ngaten. Ulangan, ulangan. Hurufnya lurus depan atas titik apa? I, Ibu Guru. Mm-hmm. Bu Guru I. Hurufnya melingkar memutar apa nana? Niku S bu, anak. Bu Guru S. S. Ada huruf kakinya tiga apa nana? M bu Guru M. Kakinya tiga. Bu Guru M. Maksudnya mana? Kok murid-muridnya kok sembrono lho? Hah? Bu Guru, maksudnya kok wis pinter? Loh lah iya kan jenenge murid kan wajib bertanya. Supaya ini cerdas. Lah yang mana tak? Nggih, nek M ini ngecorongin kulo njemberi. M. Apa ta Mas huruf M kok njemberi gitu. Nek desa niku mawa cara negara mawa tata ngoten nika. Desa mawa cara negara mawa tata. Beda silit beda anggit. Kok kaya ngono bareng. Kata-katane lah ngono. Desa mawa cara. Negara mawa tata. Beda silit beda anggit kono karo kene beda-beda cak-cakane. Lah ngoten to. Saya mbok maksud M njemberi piye? Lah niku jenengan wau kok enten niku ne barang niku wau lho. S niku wau kok. Huruf iki nek ngene. Apa anak-anak S, S Bu Guru S. Nggih. Bener ah. Nggih leres. Sing kados cacing niku. Nek iki ngene. O, Bu Guru O. Terus Bu Guru jawab, betul. Betul anak-anak. Ibu Guru, Bu Guru I. Nggih. M Bu Guru M enggak urang biasa tanggal berapa iki om aku kok ya lek jawab kok ya urung to M Bu Guru M kudune lak betul to lah kok ngene jawabe urung iki preksake kok telat kok kelainan kok mboten
nyanyi M, nyanyi M. Nggih nami kula Nur, nami panjang kula Wahyu Nurtiana. Wahyu. Ora Mbak Endang nggih ditangleti Mbak Yoga. Daleme ndi Mbak? Daleme omahe alamat-alamat. Kula Saptosari. Saptosari kok kono. Mriko. Nggih nderek mawon lha Saptosari mlaku ora Mas. Kula bingung ya nek teng mriki. Mriko. Hah? Lah iya saka kono numpak bis rono. Ah, wis ngono wae. Heeh. Wis di pacar urung? Bojo? Wis? Wes, nderek mawon. Ndongake ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Amin Mas Gareng. Nah, ngono. Mas Gareng menapa Pak Gareng ngono ya? Kakek. Kakek Sugiyana. Ngadiyono. Oh, kakek. Panggilane Dion. Kakek Ngadiyono ora Sugiyana. Oh iya. Kulo kinten Kakek Sugiyana niku sing viral nika lho Mas. Oh iya. Aku ora nonton. Aku kok ngerti ya. Nggih nggih pripun. Iso nonton. Iso crita kok. Kulo sing nyanjangi niki. Nembang apa Mbak Nur? Yo, Krawitan campur sari, Rebana apa Yasinan. Hadroh. Yo. Hadroh. Jenengan kok ngoten to kali kula. Lho maksud e iki pengrawit Ansor Larasi apa-apa iso. Lah nggih ning kula dandan kaya ngeten masuk kon rebananan. Entuk ae lagune ya dana ya dana ya dana dana sawange utuh ya dana. Nek kok ke danane pira? Apa lagunya? Nggih kalau wau wonten pamundutan Mas. Heeh, lewung. Iya. Lewung. Lewung apa sih Sidorondo? Ya, lewung. Sidorondo napa lewung? Aku manut. Dadi lewong terus akhire dadi rondo ya iso kok. Wis manut aku. Nggih nyedake sing randane wong. Oh iya ora apa-apa. Nek kula nderek Mas Damawon ding. Ya wis sida rondo wae. Oke. Ben iso duet ben iku wong ki ora arep takon leren kok. Iya. Sampeyan ngajak niku niate jak nyenengke apa memang arep disiksa Mas kula. Ora yo ben seneng lho. Oh ben seneng. Iya. Lagune sida rondo. Mangga kanca-kanca. Biyen mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing bagus kaya mas-mas dak kuwi pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo nanging piye iki wis kepacut iba aku pura gagal dadi sekolah mula keturku iki tanpa umumu ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo saku ngenteni wong ilangku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono mas sabar tepuk ganda Liramu wis tak aturi
Golek bojo sing bagus welas kemati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora murung saiki nek dadi rondo. Totalitas ngaten seluk totalitas kanca-kanca sing menghibur nangge slogane anda puas kami lemas ngaten nggih Mas Gareng nggih ya Mbak Guru kok Mbak Guru jenengan kok nggih nderek mawon to kali nganu Mas Dani niki ajeng dhuwur ngeten niki nggih Mas niki angel golek-golekane angel nggih angel golek-golekane sing dhuwur kaya ngene iki jenengan nek ngerti rasane tekon tunggale wah nek sing lho Mas. Dadi nek dhuwur iki golek-golekane angel. Lah jenengan golek ya ora mesti petuk lho Mas sing koyo ngene. Nek wong Jawa lho Mas, janji wong Jawa lho Mas. Ono. Malah semono. Ya kedhuwuren kok Mas, dadi ora imbang to Mas. Setiap manusia itu ada keistimewaannya tersendiri gitu Mas. Ada kekurangan, ada kelebihannya tersendiri. Ada kekurangan, ada kelebihan. Kekurangan saya dhuwur to Mas, kekurangan saya dhuwur. Nek dhuwur iku ora kekurangan, iki kelebihan nek ngene iki. Iki kelebihan tinggi. Ngeten nggih Mas Gareng. Ayo matur nuwun. Iki sampeyan nuwun Mas Gareng. Dik dalang kok wasit bal-balan kok sana. Aku wasit voli ditutuki kok aku. Nembang neh ya Kang Gareng. Oke. Kita mas-mas dah lagi butuh hiburan nih. Lah iya, aku okay. Seneng ya ketemu Mak Kang Gareng ini. Agak kayangnya kayak cowah. Ayo. Iki ana butia. Nek kira-kira nek rencana angan-angan arep ngajak nopo ora kira? Lah iya no. Sak apa? Sak apa isane bal-balan, poli, apa tinju. Angger raja adus ae ora apa-apa. Iya. Niki pun. Niki pun. Mpun. Wah, janawune malah kaya yuyu kangkang lho. Lah maksud e? Tukang nyebrangke para-para iki pun si dlonteng iki mau wis. Mergo wedok dlonteng. Nek lanang dlondong. Sing dlonteng iki mau wis. Ora tekan-tekan rondone to iki. Ayo, iki ya urutno Kang. Ayo. Iya. Diurutke. Diurutke. Kaya cah nakal wae kok diurutke. Lah maksude? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Oh, tegese. Kok diurutne kaya cah nakal. Diurutke ya go kok ora teko kono iki mulih prawis ngene lho. Diurutke iki, tembunge iki lho. Ayo urut.
satu persatu nulu jejer. Iya. Nah, Mbak Tia. Iya. Kowe takon napa? Ngomongan malah. Kowe kan ngrumahke bokong ngono apa piye? Iya. Dimu? Bu Tia kae, cerake delonteng. Sing niki? Heeh. Niki iya. Suarane genah apik, Mas. Lah iya. Mangane wis jeruk lho, Mas. Ayo. Ayo. Jeruk semono tak kabel. Iya. Sugeng dalu, Mas Gareng. Mbak Tia. Tia. Nggih. Nggih. Ampun ngaten to kok sajake groki nek kalih kula iki. Lah namane singkat to, Mas. Nggih. Tia. Iya. Cekak aos mawon. Ono jane ono komplit ora to? Oke. Apa? Tia no mari main Tia no. Iya, pripun? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah tak kapake ora apa-apa ki. Lho, ya ora pripun-pripun. Ki sajake wedi ki lho karo aku. Lho, ki. Kang Gareng, wis anyek nyekel ki, wis anyek nyekel ki. Iki wis berpengalaman lho. Eh? Sudah teruji? Sudah teruji klinis. Laboratorium. Standar SNI? Standar Nasional Indonesia. SNI. Wis teruji. Ping pira sing duji? Eh? Wis ping pira? Nguji apa? Lho sing muter uji sing entuk ujian iki mungkin wis ping pira? Ujianku ping pindho. Ngapa? Kuwi nganggo ngono mbok ya sing cetha ora kuwi syaratna iki ndak ra mau. Ha iya. Mas. Pa. Kuwi mang ngono. Lah nyeluk ngono ya, Mas. Ya sing mesra. Oh, tak ngimbangi to Mas-mas dah. Dalem dik ngono lho. Piye, baleni? Balen ono sik. Ah wis pedhok aku. Apa Cayu? Gah. Gelem ora. Engko nek ning mburi malah tawa. Kang Gareng. Kang. Iki tunggoke bojone lho. Lho. Karwane bojone lho. Karwane kang pundi? Lah kuwi. Sebelah anak mulai nanggil lho. Nyun pangapunten nggih. Saestu, kula mboten mangertos pangapunten nggih Mas, saestu Mas. Saya itu Mas ngapunten. Apa ora? Soale kula ya tau ngrasake Mas. Duwe wong wedok digodho wong lanang piye carane ngrasane. Ngapunten nggih Mas ya. Ngapunten saya sing ngapunten. Ngapunten. Astagfirullahaladzim. Aja sembrono patak cempro. Sampur namil purun, sampurna. Sampur namil kersa. Nggih. Nggih. Tuku, tuku. Ora kene. Pangapunten ya Mas ya. Wong yo jarakan neng panggung ya Mas ya. Iki mung paribasan ki mung alah-alah Mas. Neng panggung jarene milik umum ngono kae Mas ya, sepurane Mas. Apa? Maksudnya, milik umum? Untuk umum. Oh ngono. Menghibur untuk umum. Oh iya. Gitu Mas Mas ya. Bener-bener. Di totalitas ta Mas. Sepurane wah iki kok kelakon aku di WA. Di WA MTM ngono. Ya nek nek kok ngleling. Yo ra wedi piye gedhe kono kok. Aku dikempet tok ae wis mateng aku. Heeh. Sing slendro gendhi ya. Caget. Apa Mas? Podang kuning. Podang kuning iki manuk. Surumbung. Ya iki wis nyawer 50.000. Ya. Maso. Rekening. Rekeningku dhewe. Ya iya. Podang kuning. Podang kuning. Manuk sing rupane kuning slerete ireng. Iya. Regane 15 teko 20 juta. Weh. Kuwi manuk apa? Podang kuning. Oh, podang kuning. Sing 30 juta teko 40 juta murai batu. Murai batu. Heh. Manuk iki dhewe ana manuk iki sing sekti slulup ning banyu 10 jam ora mati. Loh, iki manuk apa? Manuke wong gogoh wedi. Manuk. Heeh. Iki biasane rak cilik terus iso dadi gedhe. Heeh, iki manuk. Ning iki enek, manuk iki gedhe terus dadi cilik. Iki manuk apa? Manuke wong gogoh wedi. Terus nek manuk iki suarane lak cecet-cecet. Iya. Umum. Ning enek manuk iki sing suarane aduh, enek. Manuke sapa? Manuk kejepit lirikan. Iki lak manukmu ta? Coba den Mas, engko Mas. Ngagem bawa panjenengan ketan bagian Mas Isuk. Lah ya aku seneng ketemu jenengan iki kok. Seneng ra dicak. Saiki los. Ngagem bawa
ngagem bawa ramelu. Kang Mas. Nadian, kamu ngapa toh? Nek omongan rada banter. Iya. Kupingku sing tengen bosok, sing kiwa ana omongan iki. Amit nyuwun sewu, bosok tenan. Bosok. Alah. Ganggu wae. Ora ya, nek cedhak aku ki aman. Nadian wujude mung peksi. Bukru, mbok salah gayane. Kiu kiu. Kiu kiu. Eh bojo kurang sama no kuwi lho. Sopiye? Kuwi mau. Ngene. Nguncalke mic ngene iso. Kuwi nguncalke sertifikat nang gaden wis iso kok. Akawe talining tresno. Iki mantane Mas Galih sing nyaron kae Kang Galih. Sapa? Sampean ku lho. Aku. Heeh. Waduh. Iki mantane kae terus entuk iki. Heeh. Akhire engko wah, suwe-suwe tekan iki lho. Lah kan lakune mojok ngono. Iki ya aja iki, iki mbahku. Ora masalah. Mbok liyane ngono mah. Malah anteng garek ngenteni tau turune kok bingung. Alus manis tur merati. Jiwa itu non. Ngomber-ngomber. Penghayat. Iya. Wes suenggon kulelono. Golek si podang jenang. Nah, kita enek WA yeah. Mas Gareng. Terus pundi? Saka sedulur kula apa ndringo bantul mriko saking Ki Waluyo Asmoro iki lancar mantap sukses selalu Desa Salam Budaya njaluk lagu mengko iya heeh iki di WA piyai kene Mbak Kumalawati we lah gadah nomere salam saking kula Mas sama dalangnya Ding Mas oh nggih iki salam ku aku iya. Oh kula ya entuk WA iki apa Iku tuwekmu. Oh telepon. Tutu kok nang yo Mas. Mas. Sesuk batal. Kareng ayahe. Ngopo-ngopo? Ngopo wi? Mas Kareng. Pak Jokowi, Mas. Pripun? Pak Jokowi. Pripun Mas Jokowi? Sesuk ngajak ketemuan. Ora. Nggih. Jokowi Narno lho engko dikira sapa? Wong arep ijolan ban kok. Sampeyan yo sembrono. Jokowi Narno. Tipen bojone gak sampe sing ngangkat iki kepiye? Ya gesek. Iki mau bojomu to? Heeh. Tata sik sore. Ayo. Sore sik. Kok sik lagi karo aku? Ya. Penak-penak. Apa orang lati remet-remet. Sampeyan tau ngerti bojone to? Piye? Guwing. Hooi. Alus manis tur merati. Aku keselak gara-gara Kang Gareng. Suwe nggon kula lono nemu wis ya, kata-katane. Kene yang lali. Goleki si podang jenar. Ibu ora usah diajari to Mas, iso iki. Eskar lho Mas, eskar lho Mas. Nek ora percaya ngajak dagelan liya kono. Iya percaya, percaya. Piye Mas, iki mau piye? Gon niki mau piye Mas? Aku lali gon niki mau piye? Ibu. Nah iya. Nah maksud iki kurang leleng-leleng ngono lho, wong yo lalen kok. Astine lali tenan aku sumpah. Iya. Entek neh. Ibu bunga ing atiku. Iso nyanding tati sulinge metu suling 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 endi opo pecah pringe
tombo. Wes. Cakau lah. Iki jan kebejan aku awar Mas Gareng. Lah piye, Bu? Mengikuncut kumat. Gurawer. Lah ngopo? Ora diwori. Kisah jae iki. Guyon lek, guyon lek. Guyon ngono serakamu mbok ceceki ngopo? Aku muni ngono langsung agak-agak kok dicecek, Mas. Guyon, Mas, alas. Kanca-kanca. Kulo kan aja kemaki-kemaki to. Ngono langsung minggir dicecek rokoke. Ora, ora tenan, sumpah, sumpah tenan ora, ora. Bener ra iso. Irali to. Lari to. Kandani mengiku kumat ke ngawur sampeyannya. Wong ini kumat? Batuk pilek? Minum biomoringa. Eh, ngamur. Eh, kae to. Iklan. Baru kalpanak. Kalpanak. Enak to, Mas, irung panunan. Ayo, no. Bila tidak sembuh, minum Rodakol. Ngapa neh to? Awakmu ki yo cilik ning jeplos barang-barang. Boye, panggung kok kaya lompat ning kali iki, boye. Nah, pinter. Baleno, baleno, baleno. Ari. Baleno mlumpat e. Ngene, boye. Ya, pinter ringan-ringan ku ye. Makasih. Aduh kejegur, Mas. Kejegur kali, Mas. Makasih. Ya. Esok awan kata-katane ngono ya. Ngelekke Mas Mora sempat lali to, Mas. Yo ngalah. Iso awan ning ngomah wis ora krasa. Luyuran anggole iseng tak sayang. Meter-meter mabek engkangku ngelai. Ora krasa eso awan timbang iman-iman yen nyang niyang kenyalan.
Sampun katur. Ge, matur suwun. Mas, bojomu tak balekke ya. Wis. Wis aman yo Kang. Aman, Mas. Ora kelong kok, Mas. Ora gur kulit teh kok. Aman-aman. Nembang meneh yo Kang Gareng. Pokoke tak glontor tembang. Iya. Ora apa-apa. Ayo nyambut gawe ra mesti ya. Ngunjuk-ngunjuk sik, karo disambi kuwi panci tangane. Ayo kita tekan rondone saiki. Lah iki. Janda semakin di depan. Ning kudu janda pirang lho, Mas. Mboten mung pirange ngendi, pirang dina. Iya. Bu sinten wae, Mas? Bu Tarni. Iya. Bu Tarni. Mm-hmm. Iki ya kanthi jumeneng apa ka anu cekap lenggan? Ayo jumeneng to ya. Oh. Iya. Iki lemrene karo putrane. Iya. Wat putrane. Sing kenang. Sing pojok ka lho kenang ka lho kono ka lho kae lho. Nah. Oh, nek kono. Bu e, Mas. Sip, sehat ya, Mas ya. Wah, jan. Kenongi tenane kaya kaya ndek kos-kosan dhewe. Lah iya no, kontrakan dhewe, perumahan. Iya. Nembang ya Kang Gareng. Apa le, Mar? Ya wis neruske lakon Kang Gareng. Ora wis nembang Kang Gareng. Ora neh. Eh? Ora mboten mleh. Ampun. Ya neh ya. Neh. Sak neh ya. Iya. Kabeh sinden semene ngadeg. Iya. Oke. Lewung. Oh iya. Dudu pat monem. Kang Gareng sing ning ngarep ngarep dalan mriko apa? Ora maksud e sing mimpin goyangane iku. Oh. Nah, ayo ngadeg. Ya. Ibu. Ayo demedrun. Ya. Sepot-sepot minyak teloncap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Mbuh paspora rarti ya. Bio morenga. Pil kita Mas. Pil kita Mas. Senes pli kita. Pil kita. Ya nah, ta sepli kita. Gambare praombyokan. Ya. Yo lewung. Eh, siap grek. Setengah lencang kanan. Grek. Kamu sana, kamu terlalu mentiung kamu. Kenangin nanti malah kayak cagak gendira ngono. Tegak grek. Kelo mau cukit. Eh, sikil kiwa maju sedikit. Kel ngensul. Sikil tengen nusul. Ngan wo kok ri? Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Ngan wo ruk ruk kong. Kana ruke ki mah. Tangan kiwa garuk-garuk bokong. Karep mucuh. Yap, lagunya Lewung. Lewung, ya. Oke. Okay. Menghadap ke sana. Siap. Mas Gareng di depan. Ya. Depan ban. Pengabutan ya, Mas ya. Isih. Nang kanca Mas aja nganti rusak sing seduluran kok. Iya. Ayo Mas Gimbul. Hiya.
Mas Da. Ya. Anu sing mimpin gentenan, Mas. Oh iya. Ya, oke. Okay. Ya. Yuk, nomor satu. Aku. Oke. Okay. Aku di bawah. Ya di bawah, aku di atas. Oke. Okay. Ya. Kok iso ngono ya? Terus sok biyen terus lah lak ya tenan to. Ora rapet tok. Oh. Meringkil ireng lho Mas. Iso nggo gawe itep, Mas. Waduh penonton tok iki mengkelah. Ayo. Sep. Sabdo. Sabdo. Kowe rek nggowo mic. Sabdo. Penari yo. Yo. Sabdo. Sabdo Bandita. Gogrok kabeh nek kowe Mas. Ana truk. Rapet-rapet. Gogrokan. Soale nek katok training SMP Mamadiah Muntilan. Katok training. Iya. Ya, ayo. Iya parkoe, parkoe. Parkoe. Arepe nganti marepe? Padha prono. Prono. Oke, Dek. Piye? Batin. Ya wis ini bae. Yo. Hai. Ini bae yo. Ya lo ya. Nek kira-kira bingung, bingung. Melumah bae yo. Ah. Ayang, ayang. Sabda bae lara. Oh,
tunggal silahkan nggih Kang Gareng. Ijeh Mas. Nah iki nek gojek iki nek kokean ya ora apik nek ming sithik cara dene wong Madang ya ora wareg. Sik. Nek wong Madang kokean ya malah mutah-mutah. Iya. Kok diam? Iki bapak lho. Bapak tenjenan lajengaken monggo. Nggih, monggo anu matur nyuwun kaliyan para warga. Iya. Kulo. Kulo mung libukan tok to. Heh? Libukan tok to niki kulo. Oh tekan gara-gara to? Mboten. Hooh bae. Wis kena lu guys, tak terus kelakon se. Iya. Oh limbukan. Oh okay. Nggih. Sukses untuk warga masyarakat Ngargo Tontro. Iya. Yeah. Mm. Gemah ripah loh jinawi. Nggih. Yeah, Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Murah sandang, murah pangan, kebak keselamatan sak dengah papan. Amin. Amin. Rahayu, rahayu, rahayu. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. Matur sembah biasa. Ya.
Matur suwun Mas Mas. Nggih, tak neruske lakon sik ya Kang Gareng. Iya. Engko gara-gara kula ya ket. Iya. Ayo nduk teruske lakone, Nduk. Iya. Yeah.